man lamun. Oke, katuran pinarak kanca-kanca YouTuber. Yen winangku liya kakung natyan wis randha nanging taksi kinyis kinyis natyan rondo dasar ayu isih muda. Iki monggo Bapak Siswanto panjenenganipun rondo ayu. Sungguh kalian kalangan siang punika kanca-kanca ingkang katebian rawuh para kadang sutrisna sedaya. Kanca ngantru nggih. Sabatino liwat ngarepanku dadak lancir kuning aduh kulitane namo kiring saya tambah manise yen to mesem karo gedhet labi yen ngantikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen menganggo sarwa patut napa luput yen kula kepencut raweruh sedina wae rasane kaya sesasi suwene yuk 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 so toh kliak kliak panjake sik nom nom ya engko prayo apal dhewe suwe-suwe wis nomori biasane ya anu iki kendange ya nom iki ya wes wes pokoke jan kendangane wis tenan kuwi kendangi pung ya kene ya tau melu Pak Eko jadi apa apa natyan rondoning ayu suwe-suwe kapikat atiku sasat rinten dalu aduh lam-laman rondo sing ayu monggo Bapak Siswanto rondo ayu sesarengan kalian jaranan turongo sakti muda ho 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 tekelantir kuning aduh kulitane namo kiring
manisi yen to mesem karo ketambi yen ngandikan sopan adu sapa sing ora kasmara yen menganggo sarwa patut napa luput yen kepencu raweru sepi nawae sadae kaya wis kuwangarasane nadyan rondo ning ayu kowe suwi sasat rintang dalu aduh lam-laman rondo sing ayu ayo diteruske ya lanjut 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 ke dicekake tayupe ya masa sing so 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 iya yo dino liwat karepanku dadak lecir kuning aduh kulitane nemu kiring saya tambah manis yen to mesem karo ket lambi yen ngandikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen menganggo sarwa patut napa luput yen kula kepencut raweru sedina wae rasane kaya sesasi suwene nadyan rondo ning ayu suwe suwe kabeh katatiku sasa tarinten dalu lam-laman rondo sing ayu.